Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas ingkang bekja rahayu, komunitas ingkang bahagia. Tentu bangun komunitas ingkang bekja rahayu kedah diwujudake bareng-bareng lan menika ingkang dados tantangan. Naminipun tiang kadang kala benten karakter, benten sifat, benten pemanggih, benten anggenipun rasa pangrasa. Menika kados pundi gathokake, kados pundi nglarasake, menika sing kadang kala dados perkawis sing boten gampil dipun leksanani. Kala wingi Gusti Yesus ngundat-undat kita-kita ingkang boten purun martobat utawi dendeng, ndablek kupinge mripate, atine ya wis katutup, saengga menapa kemawon ingkang kedah dipun lampahi jenenge wong ndablek ya mesti ora gelem utawa wis kaku, ora luwes. Ning kosok wangsulipun wonten ugi tiang-tiang sing anane mung manut, pokok men apa wae keputusane nderek lan nindakake kanthi tenanan, mbok menawa merga ora ndikuwasa, merga mung warga biasa, merga rumangsa wong cilik, bisane ya mung manut. Nah, waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Gusti Yesus menika langkung kepranan dumateng lare-lare alit sing anane ya mung manut. Kula menika abdining Allah sendika ing dawuh dalem. Nah, menika lak kados Ibu Maria sing anggenipun gesang rumaos dadi wong cilik, dadi abdining Allah sing bisane ya mung manut menapa sing dados dawuh lan kersaning Allah. Awit tiang-tiang menika ingkang gadahi manah sing jembar, ati sing tinarbuka sak amba-ambane, saengga bisa nampi apa wae sing dadi dawuh. Mbuh dawuh kuwi pas apa ora, mbuh dawuh kuwi nyenengke apa ora, mbuh dawuh kuwi cocok apa ora, mergo atine jembar ora masalah, tetep bisa nglampahi kanthi penuh bingah. Ning beda wong sing atine ciut, rumangsa pinter lan sombong. Yen didhawuhi mesti ya alasan sik, ngopo kok aku didhawuhi ngono? Apa dawuh kuwi cocok karo aku, pantes kanggo aku, lan sak panunggalane. Gusti ngajak kula panjenengan sami tetep eling bilih jejering murid dalem kula panjenengan menika ya putra-putraning Allah, ning ya kados Ibu Maria. Kula panjenengan ya abdi-abdining Allah. Anggenipun nglampahi gesang, anggenipun ngleksanani tugas timbalan menika nggih kanthi semangat pengabdian. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Matius bab 11 ayat selangkung ngantos dumugi 17. Nalika samono Gusti Yesus ngandika mangkene,
Pinujiya Rama Pangeraning bumi langit, awit prakawis-prakawis menika sinengker tumrap para wicaksana tuwin wasis, nanging kawedharaken dhateng lare alit. Mila mekaten Rama ingkang dados karenan dalem. Kabeh wis dipasrahake ing tanganku dening Rama. Ora ana wong sing mangerti marang putra kejaba Rama, lan ora ana wong sing mangerti marang Rama kejaba putra, lan sapa wae sing diwedhari dening putra miturut sakarsane. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ingkang cekak lan aos menika ngetingalake kados pundi keberpihakan Gusti Yesus rikala mriksani masyarakat Yahudi ingkang nanggapi pakaryan-pakaryan kawilujengan dalem Gusti. Tumraping tiang-tiang tertentu Gusti ngundat-undat asung sabda bilahi, sabda celaka. Ning tumrap tiang-tiang sanesipun Gusti kepranan awit estu ngraosaken menapa sing dados kersaning Allah. Gusti pirsa bilih maneka wani perkawis-perkawis kawilujengan sinengker tumrap para wicaksana tuwin wasis. Menika lak aneh sakjatosipun. Wong wicaksana, wong winasis menika lak wong-wong pinter, wong-wong sing mesti uripe luwih terjamin merga kanthi kawicaksanan lan kapinterane iso sukses yen nyambut gawe, iso duwe kuwasa dadi pejabat, iso duwe dhuwit akeh saka kawicaksanan lan kapinterane. Ning pranyata perkawis-perkawis kawilujengan sinengker utawi tersembunyi ora diwedharake marang tiang-tiang menika. Awit Gusti Yesus mbok menawi mriksani para pangareping bangsa lan agama Yahudi sing pancen pinter menggaing agama, mbuh kuwi para ahli kitab, ahli Taurat, para Parisi, imam-imam kepala, menika wong-wong pinter lan sacara agama mbok menawa ya wong wicaksana sing ngerti soal agama, pranatan lan urip masyarakat. Kawilujenganing Allah sing diwedharake pranyata boten ditampi utawi boten dipahami dening tiang-tiang menika. Bilih Allah kersa gatosaken tiang-tiang alit, wong-wong lara, wong-wong sing kesurupan, wong-wong sing kerasukan setan. Bilih Allah kagungan welas asih sing agung tumrap tiang-tiang sing kaanggep dosa, sing disingkirake ing tengahing masyarakat. Nah menika tumraping para wasis pinter ing agama Yahudi salah, ora bener. Ning tumraping tiang-tiang alit menapa sing ditindakake Gusti Yesus lumantar pakaryan-pakaryan dalem menika adamel bungah, adamel tiang wantun nilar griyanipun, nilar padamelanipun nderek Gusti. Gusti ana ing pundi kathah sing terus do rawuh ngrubung pengin uga ngrasakake disarasake diluari saka bebandaning dosa lan roh-roh awon. Nah menika misteri kawilujengan dalem Gusti sing berpihak marang wong-wong cilik. Kula panjenengan sami saged lelimbang awake dhewe termasuk wong-wong cilik apa wong-wong gedhe anggenipun ngayati lan gegesang iman kapitadosan ing ngarsa dalem Gusti. Aku ki termasuk wong-wong sing rumangsa bisa apa bisa rumangsa anggenipun mahami lan ngraosaken kekeran kawilujengan dalem Gusti. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci.
Amin.